Mereka terlampai ring proparogo Mekto agler ring saso Omo Ong samekto Suko pangli pur campur sari al rosta tan kena rupeda juwana rahayu tanpi nampa Oh,
Bismillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arum kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Marasudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawa. Para pinisepuh, sesepuh ingkang ndhuwe bekteni sarta siniyutan dening para pabrayan para tamu, kakung saha putri ing winantu ing pakurmatan langkung-langkung kadang sutresna pametri budaya. Saha pabrayan ageng wonten ing dukuh ngablak RT 11 dari Plupuh Sragen ingkang tuhu luhuring budi. Ngaturaken wilujeng siang wilujeng pinanggih kalih kula lan sak kula warga ageng paguyuban campur sari jangkep Alrosta wingking saking banaran jenggrik kedawung Sragen ingkang pun pangarsane inggih panjenengan kadang kula kinasih panjenengan kang binengten Bapak Anton Setia Bukti Bang Anton Polri siang kalenggahan keparang marak sowan jawit budi dawuh saking kang Mengkugati panjenengan Bapak Suwarno dalah Ibu Sutarmi. Nggih siang kalenggahan ingkang Mengkugati netepi ing reh darmaning sepuh Biwaldo Putri Kinasihipun. Nggih rtaning ayu Roro Titik Wahyuni ingkang sampun sembada jinatukama kalian Mas Bagus Deni Febrianto. Jalutan ayo saking panjenengan Bapak Suyadi dalah Ibu Sumiyati. Pidalem saking Dukuh Sari Pringanom Mas Rasakit. Saestu mugi siang kalenggahan kula lan sak kula warga ageng Alrosta dados sugata panglipur mring sedayanipun para tamu kakung saha putri langkung-langkung kang Mengkugati panjenengan Bapak Suwarno tiyang sekalian siang kalenggahan. Kelenggara langkep para ndanda samudayanipun. Tertentu kathah ing reh kekiranipun estu lumantar kula nyuwun ageng ing samudra pangaksam. Siang kalenggahan keluarga ageng Alrosta sowan kinantenan catur Hanggo Widawati. Setunggal mbah sawiji badhe pun tepungaken rut saking kabeh mriku piyambak. Iki kraton. Mbak Ellen Valentina wijaya saking Mojo Mulyo Sragen. Yang kedua Mbak Nita Savana wijaya saking Karanganyar Tentram. Ingkang selanjutipun Mbak Devin wijaya saking India. Ingkang pengasan menika Mbak Anisa Putri saking Kadipiro Surakarta dininggal. Berempat dimohon berdiri. Satu lagu pembuka saking konco-konco Alrosta. Ayo cok salam pambuka katur.
matur sembah nuwun. Panglipur saking kanca-kanca Alusta Tinarbuka.